Guys, dulur ngapa? Kenal nak? Nyawali pasir padahlan, mahasiswi ilmu komunikasi, penyiaran Islam, Uin Syarif Hidayatullah, Jakarta, sing asale sekang Banyumas, Jawa Tengah. Nangkene, hanya arep berbagi setitik informasi tentang virus corona. Virus corona, saiki lagi peduli banget ya, lagi nyebar, lagi wabah, nangan dingin. Tapi, panjenengan kabeh, ora perlu panik. Waspada oli, tapi aja panik. Sebab ana telu hal sing bisa dhewek lakukna mencegah virus corona. Sing pertama, rajin wiji karo banyu ngalir lan sabun. Pokoke nek panjenengan tes ngemek apa tes lunga kangeni, gagian wiji karo banyu ngalir lan sabun supaya nek virusnya ilang kegawa banyu. Nah, sing kelora, jaga pola hidup dan pola makan sing sehat. Sing pertama, aja minum sing adem-adem disit, es krim kue aja minum disit. Terus sing keloro, jaga pola makane, lan sing ketelu, jaga pola tidur, lan sing kepapat, rajin olahraga, medewek tetap sehat, bugar, lan kekebalan tubuh dewek kue apik. Sing ketelu kue juga lagi dicanana sama pemerintah, ya kue di rumah aja alias stay at home. Jadi panjenengan kabeh kerjane kang omah, kuliah kang omah. Terus nek arep ngapa-ngapa ya nang omah bae. Aja lunga-lunga nang omah nek ora penting-penting banget. Sebab dari omah bae kowe bisa nyegah penyebaran virus corona kowe lebih nyebar, bisa mantekna penyebaran virus corona. Nah, kowe telu hal sing bisa dhewek lakukna nyegah virus corona kie supaya nek ora mati nyebar lan virus kie mandek penyebarane lan ilang sekang Indonesia syukur-syukur kan dunia. Nah, kagetan informasi sekamnya semoga bermanfaat. Ingat ya, waspada oli tapi aja panik. Matur suwun, salam ngapa.